Aku ya ero. Nggih. Mula kanca-kanca dagelan kudu ngerti. Nggih. Halah, halah, neng Kediri petuk ya gendaan. Kok ngengkel. Ya ngengkel. Nggih. Pak Juwarto, Pak Haji Juwarto. Apal. Nggih. Terope iki kanggonku sing kono ora. Loh, ngoten niku asas pemerataan, Mbah. Ah iya, wong tanggane ya padha duwe. Lah nggih ngoten niku. Aku nggumun panggung sound system. Sound system Kirun, panggung Kirun. Khusus wayang mawon kengene Mbah Kirun. Nggih, aku ya ngono. Penting uang masuk. Iki ya ora tak undakne rego dagelan ya pancet aku ngono. Loh, sakniki napa-napa mundhak jenengan mboten mundhake pripun? Diundakne piye? Diundakne ya dinyang kok. Lho pun sah niku sing jenenge wong nanggap ngenyang niku lak untuk keakraban to, Mbak? Keakraban apa ora dinyangi iki engko gek dibatalne. Golek liyane. Golek liyane. Dilakoni ku ya pancet ae. Lah ciri khase wong Madiun, Pripun? Lah niki nyuwun dawuh. Orang Jawa Timur, iki mesti enek tembung iki, Mas. Pripun? Kula nuwun. Ketok wis pindah kabeh wong kene. Kula nuwun. Monggo. Niku sinten? Kula. Kula sinten? Lho iya ta. Ah iya. Kuwi tata krama lho, Mas. Nggih. Lah kok gur mulek kae. Ya kur ngono kuwi. Kula nuwun. Niku sinten? Kula sinten? Kuwi wong Madiun, wong Jawa Timur, Jawa Tengah mlebu nang omahe wong ya kudu kula. Mboten lho, Mbah, sing mirsani niku napa sing nggawa jenengan kok iso kompak men lho. Aja-aja wong bagi wi. Aku nggawa ndolop, Pak Mas. Nggawa ndolop sak akeh-akeh. Ya enten melih. Pripun? Seluman selumun. Selamat. Becik ketitik. Ala ketara. Demit randulit. Wala-wala. Tombo teko. Piye? Elak median luar biasa. Elak tenan iki kaya ngono. Ten mriku enten wong Jawa. Nggih. Mesti apal niku. Leres. Kula niku lak keliling murai China, Hong Kong, Taiwan, Korea, sampai ke Suriname, sampai ke Belanda. Nggih. Jejak digital Kirun kan nggak iso diilangi. Leres. Apa lemaneh Jabang sampai Merauke. Wong Irian, wong Maluku, wong Sumatera. Di situ ada orang Jawa, mesti ana tembung iki, jek apal karo tembung iki, apa meneh sing jenenge sedekah bumi nyadran suran. Leres. Neng kono enek wong Jawa mesti tetep nglakoni niki raketang jenang sengkala sapiring, slametan cilik-cilikan neng musala tetep nglestarikan niki kaya Pak Juwarto niki. Niki jenenge ngrasane Jawa tetep kenthel, eling-eling ya wong Blawong. Wah, iki tepuk tangan untuk Pak Juwarto luar biasa iki. Ora iso ilang. Nggih. Sluman slumun, becik ketitik, wala-wala, demit randulit, tombo teko, lara lunga. Pak, jenengan mangke lek luwe pripun kok ya geleme jawab lho ngumpul nau. Nggih. Lah iki mau wis tak ndumi kabeh. Nggih. Niku enten kaitane kalian rasa, Mas. Tegese pripun, Pak? Jeng Sunan Kalijaga, Sunan Bonang, awake dhewe nak turune para wali, leres, kiai sepuh. Leh siar agama Islam ten tanah Jawa niku mboten nabrak budaya. Nah, karena sebelum Islam masuk ten tanah Jawa, Islam masuk ten Nusantara niki neng kene wis enek budaya. Neng kene wis enek wong Jawa. Kalih Kanjeng Sunan kalian para kiai sepuh diluruske, diselaraske. Supaya ora nabrak budaya. Lah, para wali, para kiai sepuh niku mboten nate ndukani, nek wong Madiun ngarani nyeneni utawa memarahi jamaahe. Karena ilate wong Jawa ki ora padha karo wong Arab. Makhraj tajwide mesti ora kecekel. Mergo ilate wong Jawa, bentuk tubuhe ya beda. Wong Arab kono irunge dawa-dawa. Ning nek wong Jawa ya metetek-metetek, pesek-pesek ngono kuwi. Mula nek sinden pesek aja dipaidu. Sebabe? Besek ada rambutan, irung pesek dinggo solawatan. Malah solawatan. Niku mula wong biyen ora tau kok kleru kuwi. Kleru kuwi. Ora ngono, mboten. Ning diselaraske alon-alon. Ora iso Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad dadine sluman slumun. Ora iso la haula wala quwata dadine wala-wala. Leres, leres. Ora iso muni wali walidayah akhire wong pawon gawe iwel. Ora iso muni afun, akhirnya neng Indonesia dadi ampun, neng kene dadine a apem. Apem. Nggih. Ora iso afun, ora iso ampun, dadine apem. Mula wong mati slametane apem, dijalukne pangapura ning Allah Taala, afun dadi ampun, dadi apem. Lah nek wali walidayah golekne kekuatan, mula ditengeri iwel. Manggone ya wis beda. Jajal wong Blawong sesuk bayi lahir slametana apem, geger. Geger. Ape ning ra pas nggone niku. Ora ya ora iso. Wong memang wong nglairke iki golekne apa kuwi? Golekne kamulyan, golekne kekuatan, mula wali walidayah dadine iwel iwel. Wong mati ya ngono. Slametana nganggo iwel-iwel ya geger. Nek wong mati apem, nek bayi lahir iwel-iwel. Nek wong mlairke kuwi panggang ayam sego kulup krawu, tapi nek wong mati kuwi sego gurih terus ingkung lan sak pinunggalane, manggone wis dhewe-dhewe. Wong kene ya jek enek tingkepan. Woi, halo. Jek enek tingkepan? Ya jek nganggo rujakan. Ya jek tangkir pruntang. Waluh godhokan. Jenang procot. Kowe yo ngerti karepe. Sok ben nek rene tak terang iki mergo wayangan, iki mergo wayangan ngono. Nggih, luar biasa niki, Mbah. Tegesipun niki lak ndudahi mutiara kependem kehebatan orang Jawa. Sing nyatane ya tasih mendarah mendaging menjadi jati diri yang sangat hebat, ndadekake para warga masyarakat niku saya guyub rukun, slamet donya tekan akhir niku lho, Mbah. Niku budaya, Mas. Niku ciri khas Islam. Niku sing diajarke Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rasa katresnan dirangkul kabeh, ora enek sing dilarani atine. Islam itu adalah agama katresnan. Allahumma sholli ala Muhammad. Lho, ngene iki. Iso kompak ngoten nggih Blawong. Kompak wong Blawong. Kowe ya jek rujakan. Bayi pitung weteng keneng peteng 7 wulan ke ya tingkepan. Bayi lahir ya jek procotan. Ya jek brokoan, ya sik sepasaran. Ya jek selapanan. 78 setahunan ya selametan, lanjutkan. Mergo ki enek wong anyar ngomong kuwi sirik, kuwi bid'ah, kuwi kafir, gak sah mok rungokne. Ke padune wong ra gablek dhuwit. Wis putusane ngono wae. Lah iki ngesakne lho iki. Nggih. Ngesakne nembang gampang. Ayo, ya ora no. Ah, enek no tembang nek Mbah Narto. Napa? Enek lepetan, Oh, iya. lepetan angu dari angu culi kuwi enek. Dik. Kuwi kacar kucur ngiras pantes sak anune sok ben ae. Lho, kabeh kok disemayani Sak pripun? semayani kabeh ben suran neh. Ning ampun kuwatos, Mbah, ampun kuwatos. Pak Juwarto sampun paring dawuh menawi dipun paringi rejeki ingkang lancar, panjenenganipun dipun paringi sehat walafiat, aja kuwatir. Ora Tiyang iso. Sura tetep wayang. Tetep wayangan. Tur mula sing lanang-lanang lungguh, sing wedok-wedok lungguh. Aku nek wong lungguh manggon ngisor iki nelongso e, Mas. Lah napa? Lah ketok guyub ngoten malan kok. Lho guyub ning sing wedok mesti kek ngisor, sing lanang-lanang dhuwur rumangsamu wong lanang-lanang. Kowe iki metumu kok dalane kuwi. Dadi wong lanang rumangsamu. Mula ki nek yoga ning dhuwur ngene iki seneng kowe Ram, ya sinden ning dhuwur, yoga ning ngisor iki. Iki ngurmati iki. Mergo wong wedok kuwi pondok pesantren pertama. Iso alif ba ta iso A B C. Ibu pertama, puskesmas pertama. Sing dulang ya mboke. Sing apa-apa ya mboke. Sing lanang rek sentak sentuk sentak. Udat udut udat udut. Nggih. Mila Rasulullah lak nate paring dawuh dipun suwuni prisa jeng Nabi wonten ngalam donya niku kula niku kedah bekti kali sinten? Siji, Ibumu, ibumu, loro ibumu, ping telu lagi, ibumu, ping papat lagi bapakmu. Nggih. Mula wong wedok disebut ibumu ping telu. Dadi ibuke telu niku. Telu, nek wong lanang duwe telu kuwi luar biasa swarga. Swarga. Kok terus diplesetne rono gedhing aku. Ya, hormate lho. Ada tiga peristiwa. Nggih. Mbak Cange. Nggih. Sing wong lanang ora nglakoni, rungokno iku kupingmu. Yoga-yoga. Tiga peristiwa sing wong lanang ora nglakoni. Yang dilakoni seorang ibu. Napa niku? Waktu melahirkan. Nggih. Itu ada tiga peristiwa. Nek sing selamet ki mboke, kadang-kadang anake mati. Nggih, sing mboten selamat. Sing ora selamat. Nek sing selamat anake, kadang-kadang ibuke mati pas melahirkan. Nggih. Yang lebih tragis, anake mati, mboke mati. Nggih. Iki wong lanang ora nglakoni. Leres. Sing teko guyu, sing nekake nangis. Ngokno. Nggih. Sing teko nangis, sing nekake ngempet, sing teko guyu. Kuwi wong melahirkan. Sing nekake, sing lairke. Sing ngeden, nah. Nangis. Ngempet, sing teko oe, oe, sing teko. Sing teko oe, oe, sing nekake ngempet. Lah sing nekani lanang apa wedok? Wah, karek ro sing lanang nang jaba, sing wedok perang sabil ngempet sing lanang ngrokak, ngrokok. Mula hati-hati, mula tetep hormat pada ibu. Nggih. Bu, bareng Bu. Selindrumu Mas. Bu, bareng. Kasih ibu bareng kepa tak terhingga sepanjang masa, hanya memberi tak harap kembali, bagai sang surya. Kula malih anu kemutan, Bah. Apa? Ngendikanipun para kiai. Pancen dados ibu niku rekoso napa melih pas niku lho nglairaken. Rekoso. Saka rekasane piyai babaran piyai mbayi niku ngendikanipun Mbah Kiai niku ganjarane padha karo munggah kaji ping 3. Iya. Dadi wong babaran pisan niku ganjarane padha karo munggah kaji ping 3. Mila pengumuman kangge piyai Mblawong mriki ibu-ibu, kok kirane ra kuat munggah kaji mang bayi mawon. Enek sing geru-geru. Tanpa gamelan, tanpa gamelan. Pripun? Tanpa sinden, khusus jamaah. Bareng. Sing lanang melok nembah iki ya barokah, apa meneh sing wedok eling neng emboke, eling neng biyunge, insyaallah dirahmati Allah Subhanahu wa taala karena selalu cinta pada ibumu, ibumu, ibumu. Kasih ibu. Banter. Bagai sambung gamelan bareng. Allahumma sholli Sayyidina Pitawati mukilah tanpa gamelan jamaah kabeh. Allahumma sayyid adadama isolatan daimata. Iramane Mas Timbul kaplan. Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina Muhammad adadama Allahumma sholli ala Muhammad. Alhamdulillah. Adem ayem tentrem. Bah, apa-apa ki agama, budaya, negara. Adem apa meneh wong Blawong panjang umur ya Kang. Amin. Panjang umur ya Yu. Barokah lahir batin ya. Kembang nongko kembange cengkeh, Pak Juwarto duwite akeh. Amin. Allahumma amin. Iki ya bekar anu ngerepotne mboke kabeh, termasuk sampean kula, Kesi, Sinden, Elisa, Tatin. Iki biyen kok ngrepotne mboke. Jere sapa anak ra ngrepotne mboke? Neng weteng lho. Lagek saulan kuwi ngrepotne mboke pake. Sing diarani nyidam. Wah, nggih. Ora usum bakso njaluk bakso. Nggih. Ora usum apel njaluk apel. Kuwi ngrepotne pak mbokmu. Eling kowe karo pakmu mbokmu. Gonku ki enek bayi 7 wulan nyidame ngrepotne mboke. Ha nek nyidam pengen anggur, pengen dondong, pengen bakso lumrah. Tanggaku jenenge Mejor warung Dumpil. Nyidam piye? 3 wulan ning weteng nyidam ngedol omah. Ngejak kere lek kuwi. Bayi lahir mboke kontrak. Bayi bajindul tenan. Bayi ngejak ngedol omah. Nggih. Mula alhamdulillah. Barokah saestu dalune. Ning wong kene kok solawatan jek oke, tembang Jawa kok ya jek oke, ilir-ilir wau. Leres. Apa ya apal kira-kira? Ayo Mas, lho sing gender nguyuh matane. Bene Bah timbang dadi penyakit ora. Sore-sorene mau lho nyapa. Mlangkah Mas, Mas. Delok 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 delok. Delok delok apal apa ora? Delok tutuken Mas, nek gak nganggo. Sing gender iki nek wis Pak Sudarno wis. Tenan ya ta. Pak Sudar. Iya. Bareng Mas Kang, aja ndelok tok. Yo nembang bareng. Lir-lir tandure. Tak sengguh cah angon penekno lunyu-lunyu kanggo masuh dodotira, dodotira kumitir damono kanggo seba mupung padang mupung jembar ya sura ore pelok barang apal mayare luar biasa. Yoga penganu apa ki sinden aja melu, aja gamelan sik bareng gundul-gundul pacul-cul nyunggi-nyunggi gemblelengan wakul wakul tarik Mas Timbul gundul-gundul pacul-cul gemblel bareng nyunggi-nyunggi wakul wakul rimbang setane tadi Saratan wakul rimbang setane tadi. Ye Mbak Jangi luar biasa toh. Sing rawon niki senes penonton wayang. Ini adalah para pengamat dan penghayat seni di Madiun, luar biasa. Budaya kabeh. Tur ya jarang dagelan ngejak nembang penontonnya raku. Kabeh isine ya wis. Ngene iki dimanfaatkan dijak sambung rasa. Nggih. Lagu lawas ya apal apa ora? Delok delok delok. Nuwun sewu Mbak Cangi. Siap siap Mbah nggih. Suara rintihan suara insan yang berdosa. Mbah iki lho. Oh. Ora enek untune mangsa oh. Ye, ya ora. Nggih. Ora nek duwe cacah kae. Baleni baleni banter suara rintihan tangisan insan. Duh. Hancur lebur serta hangus, hancur lebur serta hangus tubuhnya karena dikempit Yumi dan dikempit Ngatemi. Kok joget terus kuwi? Banyol, banyol. Boneka cantik. Ya Allah, ya Allah. Boneka cantik. Apa? Ngomong. Tuwek-tuwek lho padha. Wong kok ngene. Saing ya mesti. Kok ya mangku purel. Kowe apa ngerti purel? Kok ya ngapalne teko kuwi lho kok. Kok mangku purel kok ya mau apalne. Mangku perel kok kowe ya. Ayo. Lha kok ya diapalne genduk dina. Piye penontonmu kaya ngene iki lho bengi iki. Iki multi, apa-apa iso kaya ngono. Multi wong blawong ngerti kabeh lho rumangsane. Mula dagelan mlebu rene. Lah kaya iso tetelole lho. Tetelole. Tetelole. Kaya apol tetelole. Iki enek sing Madiun, Mas. Pripun? Sik sik slendro. Slendro songo nggih. Aku guwething nek pengrawit dolanan HP pas ngene iki. Tenan. Aku Lah niku golek notasi kok. Notasi matane iki. Latihannya ngopo? Padha karo sinden, dalange catur, dalange suluk, dalange nyanggit, sindene padha live TikTok dhewe-dhewe. Matane. Niku sik apik. Apa? Dalange lagi buantah no sindene, "Pak Dalang, gendang bar, Pak Dalang selak nguyuh," ngono. Oh, nek aku tak uyuhne gegere. Uyuh ana. Nggih, bar niku kula uyuhne nggih. Lah ya rumangsane kok. Iki aja, Mas. Sik, sak pira, Mas? Sak pira, Mas? Panas, panas. Mlaku. Panas, panas mlaku. Ora nggawa payung, sandale diseret lamakane Surabaya ngungsi neng Madiun, Madiun Jakarta rukun merdeka. Tung tung tung. Sing apik dhewe mburi niki wae lho, Mbah. Apa? Madiun Jakarta janji rukun tetep merdeka. Alhamdulillah. Lah niku. Kanggo Pak Juwarto ya nek sok sura ngarep. Madiun Jakarta matur nuwun aja ditunda, kuwi tetep wayangan. Amin. Oke, ki dagelane liyane ndang tokno kok aku wae. Engko wong kene mblenger, aku tak nyelani ae. Sik Mbak, tanpa gamelan, tanpa gamelan. Panas, panas. Apal. Medion luar biasa iki. Hei, sinden-sinden lek nembang ati-ati, kene piyayi ngerti tembang kabeh lho. Yo, kaya ngono kuwi sak guru. Lah wong lesung jumengglunge Mudin Plumpung kuwi apal kok. Mudin Rahmat wis mati. Aku ki ngerti ku rak aku nge-MC protokol manten. Nggih. Lah sing donga Mbah Mudin Rahmat almarhum. Nggih. Sing ngokon Purgajah. Ngene iki, nuwun sewu. Rabbana tina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil ayo nduk, ayo nduk. Lesung jumengglung senengane Mudin, Mudin Plumpung, Plumpung Glonggong Ngelor, Kecamatan Balerejo, Kabupaten Madiun, ki Mudin Rahmat. Mesti ngoten niku. Iya, jangger bar sapu jagat langsung kuwi. Langsung jumengglung senengane Mudin. Mudin Plumpung, Plumpung Glonggong Ngelor, Kecamatan K Tok Tok gung tok tek tok gung tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek. Wis. Piye to iki Wis, masalah? pokoke Banyol iki rasa angel-angel, jager ngerti daerah ngono ae wis kecekel. Piye? Iya, eh. Ya ngono apa piye? Ha iya, wis. Ngono ki, Tatin karo Elisa ngono. Rumangsamu arisan ngono piye? Petuk aku kok ndelok. Tukung-tukung yo nggih ngurmati langsung berdua ya, Ayo, Pak. Nduk, Ya, ayo, Nduk, coba ayo, kaya Nduk. apa mungkin ben diimbangi ra bae yo. Oke. Tukung-tukung yuk. Iki ya karo nyambut gawe, ya karo golek modal, Mbak Lisa, Mbak Tatin. Nggih, saestu. Secara tidak langsung jenengan ini wis dimodali karo Abah Kirun berbagai macam strategi dalam bidang perbanyolan. Nggih. Niki wau pun kula dokumentasi sedanten. Supados dados nopo perbendaharaan baru dan bisa dilestarikan, mbok menawi benjang saged dipelajari ngaten. Dan ternyata ya penak ndelok ya, Sa. Luar biasa Abah Kirun bisa interaktif, aku lagi ki lho. Dagel ijen tapi karo penonton kabeh melu nyanyi. Nyanyi. Aduh. Penontonnya juga luar biasa, lagu apa. Ketara nek ora ngerti YouTube. Lah, nggih. Ikuti jejak digital Haji Muhammad Zakirun. Wah, nggih. Aku live TikTok e sing nyawer pira? Mawar. Gur mawar nek umum. Kula kinten nek paus apa. Malah punya TikTok ya, aku ora. Monggo matur napa, Mbak Lisa, Mbak Tatin, dumateng Pak Haji Juwarto sekalian Ibu Suyati. Monggo. Saderengipun kula ngaturaken agunging panuwun ingkang kathah sanget. Ketor Pak Juwarto sampun nimbali dumateng kula, kadosipun sampun sowan wonten mriki ping kalih. Ping kalih leres nggih. Nggih, lan matur suwun niki pokoke tasih apa jenenge, ingat itu, emut kemutan kalih kula. Lan niki Mbak Yu kula sakniki lagi dipisah niki ya, Mbak. Ya alhamdulillah. Aku wis tau. Wis tau, berarti wis ping pindho iki. Tau pisan iki. Oh, Kowe tok lambemu mencla-mencli to. Wis tau pisan Maksudnya pun iki. tau ten Madiun, ning nek ten mriki nembe sepisan ngenten lho. Selamat ulang tahun, Pak Yoyo. Alah. Aku juga Telat sih. Wis meh jam 12 pisan. Ya ora apa-apa, durung kan. Durung Durung. jam 12 aku harusnya. Iya. Aku tadi udah nyelamatin, tapi nek durung demek tangane Pak Yoyo Demek. aku rong Ah, ya, ngene, rong ngene. marem. Ngaturaken wilujeng ambar warsa Pak Yoyo ingkang kaping 83. Amin. Mugi dados dalang ingkang kondang kaloka lan saged sukses, kathah rejekinipun. Amin. Amin. Nggih. Sampun. Pokoke Kok ora diculke? aja nganti lali. Pokoke Injih. nek longgar engko ya bareng karo Mas Cahyo Kuntadi pentas di mana-mana ya ta. Amin. Mergo sing jenenge napa niku sound system iki lak enek bass, enek treble. Nggih. Basse lak Bu Kesi suarane ngebas. Tidak lengkap tanpa ada treble-nya, ngono ya. Treble. Paham toh? Ayo. Tak masuk. Treble niku napa maksude? Kae lho sound kae dadi basse, sampean treble. Lah Mbak Tatin Lah aku apa? Gensete. Ya Oh, oh, alah. ucapake niki Nggih, karo Pak nderek Dalang. ngucapaken nggih selamat ulang tahun nggih. Nggih. Doa terbaik buat jenengan, pokoke idem kalian Elisa. Senengane niki lho Abah, Mbak Tatin niku nek pun kalih kula niku kula pun tet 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 kula idem pun ngaten niku. Kuwi Elis anu Tatin Tatin. kuwi Pripun? tanda-tanda nek ora bahagia. Loh, Oh, kok saged, ngaten. Mbah? Dadi kuwi awake lemu kuwi ya ora awake tok, jane atine ya ngrangsang. Kok saged lho? Nggih. Ciri-cirine napa kok ngaten niku mendefinisikan tidak bahagia? Lah ngompori wong-wong iki karepe kon tularan dheke. Oh, kuwi. Ngono. Ning ya tak dongakne ayem ngono. Ya sitok kae openono wis. Inggih, Tapi bocah garwane cilik to, saya garwane cilik Mbak saya Tatin to? cilik lah. Masalah Mas Tulus to. Mas Tulus. Jenengan dereng pirsa, awake saya kuru, saya kuru, saya kuru. Niki malah saya lemu niki. Lho, kuwi ora Tulus tok. Sapa? Kabeh besok ngalami. Wong ki dadi dalang kondang, nek perlu dadi jenderal, dadi Kapolri, dadi Pak Juwarto. Nek perlu kiai sisan, kuwi iso goblok sak menit mergo disentak sing wedok. Lah kuwi. Rungokno. Oh, gitu toh. Iso lola, lolo. Lola, lolo, termasuk sing rebab kuwi ya mung gedhe wong. Ngono. Ayo. Iso plonga-plongo. Oke. Plonga, plonga. Termasuk dalangnya barang niku nggih. Alah alah ku ya mung cangkeman tok. Ora lah, aku berwibawa ning omah. Bu Kesi lek teng omah Wibawa ki basa. nek nang ngarepe gelar. Ngono. Bu Kesi ki, Bu Kesi ya karo Yoyok ya ngajeni. Pripun to, Pak? Lah Yoyok ya ngene lho bune. Wong Yoyok ki nek njaluke basa lho. Bu, kula nyuwun sak dulitan. Terus Kesi, "Hasu monggo." Oke, ngaten. Ngaten, Bu. Nggih, ngaten. Ketoke kok ora. Terus Kesi keturun. Yoyok terus ngalih. Mpun to, Pak. Dadi ora krasa. Lah iya, buke sithik aluse kaya ngono ora nate, Bah. Lah sumangga ora nate buke. Piye? Langsung nutup lawang karo bengok. Wayahe ngono. Aku tahu. Pripun? Ah, malam Minggu iki putuku mlumpuk. Alhamdulillah. Lah aku wayahe to. Heeh. Lah kok bocah-bocah melek. Aku wis ndek kode. Pripun? Aku ya muni. Bune, aku, bojoku, Pak, wayahe ngisi pulsa. Waduh, gawe anu sasmita nggih. Aku ya tak sauri baterai lobet. Terus piye Bareng pripun? putuku radek turu. Lah kok bojoku ngilir. Ayo, ayo, wayahe ngisi pulsa karo ngisi koin. Aku ya muni. Sik sinyale renek. Aku. Wah, iya. Lah kok jam 4 bocah wis turu, lah kok karepe iki ya pengen to. Terus Ayo wayahe wayahe wis baterai wis enek ngono. Aku Penuh, ya muni, aku muni. Pripun? Ngono power bank-e jeblok aku. Dadi wis ora sida blas aku. Lah iya. Nggih. Ayo tang nembang. Nggih, niki kula nggih nderek mbok menawi wonten pamundutan yang dari Pak Cahyo napa ingkang kagungan Menawi Bapak Haji Juwarto wau nggih. Sumarah kemawon monggo ingkang baken mangke saged dados panglipure warga masyarakat mriki sedaya. Nggih ngoten. Ning menika menawi wonten chattingan menika kathah ingkang ngersakaken sesideman Mbak Lisa. Oh, sesideman, nggih. Kagem Ibu, kagem Bu. Bu Juwati. Nggih, Bu Hajah Suyati. Bu Nggih. Hajah Suyati. Nggih. Nggih, sesideman menika ugi dipun pundhut kalian Pak Haji Daryono Klecorjo Mejayan. Selamat ulang tahun Pak Dalang, panjang yuswa sehat selalu. Amin. Nggih, matur sembah nuwun. Ya dibawani cah loro. Wah, jan kompak ireng kabeh kaya arep layat ae. Non dilalai abang nggih. Abang sami. Nggih sami. Cemeng, cemeng. Cemeng. Cemeng ngecemeng. Iki ya enek apa ki WA. WA WA. saking Pak Prabowo Subianto. Weh, calon presiden, Pak. Calon Ya. presiden. Wonge ra ndelok. Malah saking Roko Mas Bambang Sigit Paminto. Nggih, sugeng makarya semoga sukses Om Yoyo saking Pak D Bambang hadir. Matur nuwun Pak Bambang Sigit Paminto. Menika sembah nuwun nggih. Monggo dipun bawani Mbak Lisa dhisik. Ayo coba. Tamune Pak Juwarto luar biasa. Pripun? Si buta dari Gua Hantu bareng teko lho mlaku. Kaget aku. Kaget kula nggih. Tak kira metu saka TV nggih. Artise niku. Ketuane Banser bareng teko. Nggih. Wiwitane anderek sang pekik Barya bagus kang alah budaya sowan menyang kutha gedhe Hop, oper Mbak Tatin. Ayo Mbak nembang nang kene iki kon nyambut gawe ora camping. Ayo. Ken mau ndelok Lah ae dereng karo nyuting. didhawuhi rak nggih kula mendel to nggih Pak Dalang. Piye? Dereng dipun dawuhi kalian panjenenganipun Ki Cahya Kuntadi. Heeh. Dipun dawuhi sakmenika. Iya, sesuk wis bubar ngawut ae ora ayo coba. Mbok ora galak-galak kok. Ya galak kari musuhe lah karo Mbak Elisa karo sindenku ya halus. Lek karo awakmu nganti aku halus kok idek malahan ora. Masa sih ya ora? Iya, awakmu ya kaya lampor kok sinden. Mbok rasa ngece. Mripatmu iki mbok rada Mangko redup. nek ketok-ketokan piye, Ora, Jal? mripatmu rada redup sithik ngono lho. Lah yang mripat kang ngredupke piye jenise ngene kok ya. Lah mripate menteleng kaya garangan kaya ngono. Ah nek ora menteleng ya ora weruh. Ya Ora kok ya. Aja meneh dalang ora kapok. Pripun? Aku di WA Karo karo Marwoto. Pripun? Si Hono saiki budhek ki mergo Tatin. Si Hono dagelan nih kok. Ah. Masalah kanthi kaya. Untune ngampe entek ki mergo Tatin. Masa kula ngentekke untu, Mbah. Jere sitoke keri. Aja to. Ten pundi? Ten pundi, Mbah? Wis, ayo. Ayo Tin. Nggih. Bentara terus kayung yen selendang kuning kang saking wukir. Ning Madianto piyayi kasar bareng nembang suarane halus ya, Pak. Halus, nek wong kaya Elisa iki memenit rejeki lumayan. Nggih to. Lumayan. Manajemene lumayan. Nek Tatin ki ahli sedekah. Apik no niku malah. Amin. Wis rada amal jariah enek, ning ya dhuwit saweran. Ora dhuwit. Tenan kuwi, tenan nggih leres niku. Aku ki apal wong wedok. Irit ki boleh. Nggih. Tapi nek kebacut irit medhit. Kuwi pol kuwi wong wedok. Sinten niku, Mbah? Sinten? Enek. Wonge ya teko. Kok. Wis wong wedok titenono. Jangger wis irit medhit. Kuwi sampo dienggo ndase dhewe. Iki digojaki. Sing guyuhi nglakoni. Odol entek diplotot. Lipen kanggo cangkeme dhewe lho dicukili nganggo japitan. Kebangeten lek kuwi ora. Wis wonge ya teko iki. Ora tak omongne. Teko kathah niki, Ya, Mbah. ya kancane dhewe lah pokoke ya. Apik, apik suaramu Tin tenan. Sae ora Pak Pik, Pak Pik. Lho kowe mancing-mancing ngono to. Lho, lah piye? Lah apik kok. Ngangge penak nek sae. Oh iya. Ket mau kok ngono terus lho. Sae rak kowe nek Medion yo apik to, apik. Mosok kon ngelih atol. Anake apik ya apik kok. Abah malah abah lho. Ngeten lho, jenengan mboten nate mireng piyayi sepuh. Jane niku kleru kabeh. Lek apik niku hubungane kalih sawangan. Wah, gununge ki apik, wayange apik. Ngoten niku. Gunung kok apik ya kleru. Lho, niku lek disawang kaduan Lawu apik to, Mbah? Apik ora, Gunung Lawu kok ngregemeng. Nek gunung liyane lho kok bedosol. Lho. Ngono beda neh. Ha iya. Dong Pak Sa. Kok guyu. Urung gadhok kuping. Heeh. Ya Tin. Wong ki nek budaya gong rong dithuthuke wis joget ae lho. Lah niku gamelan sik teng truk wis joget kok, Mbah. Anu si buta dari Guantu. Suara kurang permana ning wasis angung. Enek WA Mas Cahyo. Sinten, Mbah? Bodho goleki aku nang omah. Ora petuk ki nusul rene. Sinten? Gilga. Alah, Mas Gilga. Gilga Sahid. Gilga Said karo Darboi. Mas Kok Daru. nembang sik engko tak celuke rene. Weh, tenan to, Mbah niku? Alah alah iki lho WA-ne enek iki. Yo. Bener bener paling yo mondho. Yo Sa, Mbak Lisa. Elisa. Angung remarang bendera Tiah Sulistya pijer ngincangake alis. Ayo sinden loro bareng masuk lancaran rumiyin. Yo. Terus tresno sesideman. Matur Ibu Hajah Suyati. Nah. Sugeng laras, Bu. Mbak Tatin Titot, tarik Mbak. Luwih becik pati timbang pati. Wangi samudra. Nuwun Mbak Lisa kalian Mbak Tatin. Nggih, niki Mas Darboy kali Gilga Said diunggahne. Siap, mumpung tasih lenggah. Monggo. Nggih. Yo rene le, rene le. Asik ketemu artis Iya, ya. duduk, duduk. Mimpi apa ya, Mbak? Gilga Said. Jare Gilga. Jare Daru. Lah kok super tetra sing teko? Balsem. Sing sitok ki tak pikir nek Darboy. Sing pundi? Mayare modar karepmu ora karepmu. Sing sebelah. Lah iki tak anggit nek Gilga Said. Iki sebul Galiga Sangit alias Mas Cipto. Iya. Mas Mondol, Nggih wonten dawuh. jenengan kok tumut abahe biasane lek nderek Ngawi to? Niki Pun dipecat niki, pun dipecat. Niki dalam rangka kula isin. Kok isin? Napa? Kancane tanggapan kok aku ora akhirnya nyusul. Lah kok nyusul ke napa? Lho, akan aku prei to. Heeh. Isin. Heeh. Isin karo abahe wong aku lho Ngawi kondang kok gak payu. Kalah karo Madiun, tak susul. Mongko wong nyusul ki anggarane ki urung cetha lho. Lek abahe genah didhawuhi aku genah. Ora kok ora nyusul Sandirono. Mbok nyusul Cak Bagio barang kae kok nyusul aku. Wong nyusul Mbah Sandirono niku lak wis tuwek, Bang, kula jek enom kok. Iya. Wong jek enom kok arep dhisiki mati ora ya Lah. lancang jenenge. Lah sing mati sik iku kudune. Lho, ya sing tuwek no. Ibarate wong mangan ning pasamuan niku nek bocah enom imbuh dhisik niki jenenge wong lancang. Oh. Mati nggih ngoten. Piye? Wong enek sing tuwek kok cah enom mati dhisik kan lancang. Lah kok Lah sing tuweki aku ya matamu. iku kok iso Lah nek abahe kok ibaratne piye ngono wit klopo kae sing ceblok klopo ora sing tuwek sik bluluk ya iso ceblok. No sik pentil ya iso ceblok. Wong rupane sing pantes dadi mayit kowe kok. Aku ndelok Mas cilik kacamatamu Mas tukno tuk lok. Tukno ngono. Apa-apa iki dagelan iki nek wis Mas Cipno wis ah, Wes bareng ngene iki ngerti iki iso ketok ayu-ayu. Waduh. Mas Mondol, Nggih, badhe ngelas teng pundi jenengan? las niku lak kacane ireng niki putih kok. Niki dalam rangka trakum matane. Ya ora ya picek ngono ae lho kowe. Trakum. Ning serasi kok Mbah pamine niki sinten Mas? Anu, Pelok. Pelok Pelok. karo Mbak Elisa. Wo, ketok le serasi. Oh, nggih. Mas Mondol karo Mbak Tatin ya serasi. Napa nggih? Oh, nggih jenengan. Cobi tak Jajal, jajal. jajal. Heeh. Sik Mbak Elisa. Nyapa to? Kosek dong. Lah aku ki cantike kaya ngene lemune kaya ngene kok oleh angkrek ngene lho. Iki kempit pisan langsung. Huh. Aja mok sawang angkleke. Lah? Dadi nyawang wong kuwi aja mok sawang kesinge. Sawang apane? Sinyale. Ndelok sinyalmu kaya Ibarat iki ngapa? Aja mok sawang njabane tok, sing penting jerone. Jerone kaya apa? Jerone ya kaya tekek e lho. Aku Misale ya, Alah. misale kacang ki lak kulite lak ora enak. Heeh. Ning isine ya ora enak, isine enak. Ah, iya. Awas. Kosek lho. Awas. Ora usah grogi, kur ketemu aku ora usah grogi to, Mas. Sik jujur rek ketok kowe ndredeg kok. Sampeyan seneng karo Mbak Tatin to? Lho, ya jelas seneng. Seneng apane? Lho, seneng nyawang. Ya wis disawang. Misale iki wong enek ya nggur iki kok ora gelem arep karo sapa kowe? Iya, nek jen nyawang ya nyawang nek jenenge kita berdua iki sing disawangi raine aja ngematke liya-liyane. Wong liyane iki ya komplete kok ora entuk disawang. Waduh. Ya kan nek berhadapan ya wajahnya yang dilihat Ya jangan maklum kemana-mana. ana Ti. Pripun to, Nek Mbah? Kudune sing disawang ki nek piantun putri ki rak pasuryane. Nggih, wajahe. Nek nyawang liya-liya kuwi ya maklum ana aku roh. Pripun? Sing nang omah kayak karek kaya tas kresek lho. Ya kur nglamber tok. Kuwi mambu Dadi sing ning omahe disamperne rene wis kena. Kok le. kowe. Piye Dengan Jess? kata-kata roman coba antarane Mas Pelok karo Ya, kene Mbak sih. Elisa no ya. ta. Nggih. Iki aku ra Pelok iwak iki mendhi. tekone ning nggonku cah loro cilik-cilik. Nggih. Tak jenakne pelok. Slendro. Pelok Nggih. slendro. Lah iki ya tetep wit biyen mondor. Heeh. Lah iki biyen kan ya bodho ning omahku. Nggih. Iki mbuh pirang taun? 6. 6 nek sing yuda kae 10. 10. Saiki diwek wis digawa yuda. Aku nek ngejak iki kon taren yuda. Oh. Matane. Lah kono wis teken kontrak lho. Waduh. Gayane. Kontrak apa aku Mas ya Pelok ro. nggih. Pamane jeneng karo Mbak Lisa piye? Ah nggih nggih cocok pun. Romantisnya Ah, piye? nggih. Mbak Elisa. Iya Mas Pelok. Malam hari ini kamu kelihatan cantik sekali, Mbak Elisa. Makasih. Kalau Kaya kamu apa? menjadi pacarku, Iya. maukah kamu saya ajak jalan-jalan ke Bali? Ke Bali. Iya. Aku seneng itu Pulau Dewata ya. Senang? Ya aku seneng pengen dolan ning hotel, ning Oh. pantai, ngono ya. Cocok kita jalan-jalan ya. Tapi Dol. hotel Mas sing Manda. Aja gelem Aku kalah. ya pengen dolan kok ya kae nang Bali ya. Mbak Tatin. Ah, kok Mbak ta sayang bebek? Oh, sayang bebek. Heeh. Kamu tahu nggak apa artinya cinta? Apa itu? Cinta itu manis. Manis. Manis itu madu. Heeh. Aduh. Madu itu dari tawon. Terus? Tawon itu punya entup. Heeh. Kalau kamu cinta aku, maukah kamu aku entup? Waduh, Waduh. kok langsung. Untuk lo. Loh, ngajak jalan-jalan. Gelematin, gelematin. Pripun? Tawon iki nek ngentup-entupe keri ben modiar deh. Nek tawon kewan kuwi nek ngentup paling ming sedina rong dina le mlentung mari. Lah nek entupmu Loh, malah suwe 9 sasi kok. Loh, kok malah yo. Dok, nek umpamane kula menika kalian panjenengan kados niki lho. Aku lho. kepengin ning Bali. Ayo kita ke Bali dong. Jalan-jalan. Jalan-jalan. Tekan Bali Mas Pelok dijak dar apa ya Oke. breakfast e. Nanti kalau kita sampai ke Bali, kita mampir di restoran ya. Restoran. Kamu mau makan apa? Aku mau makan yang mahal-mahal ya, salmon kayak beef, terus ada Oke. caramel macchiato gitu ya. Jangan khawatir, nanti Ya. saya belikan. Benar makanya ya, Mas, ya, aku pengen beef, pengen a beef mau lo, beef sama a salmon juga seperti Alicia. Rasah dolan adoh-adoh, awake dhewe iki ngirit. Lah ngapa? Ngirit. Neng Duit ora plumpung tekan. endol neng Neng plumpung. plumpung ngono lho. Apa Mangan apa? Loh, Jan Kowe kono jolo. mangan apa? Jan jolo. Makan spaghetti no. Lah awakmu engko ya mangan spaghetti. Apa duwe dhuwit kowe? Loh, turane kene no. Aduh. Mas, mbok jangan gitu nek dadi wong lanang ki mbok ya kudu sing wibawa, kudu sing apa kuwi jenenge karo wong wedok ki ya nyah-nyoh ngono. Kurang wibawa apa aku? Kurang ganteng apa aku? Lah ya ampun, aku jane ya wegah ro iki. Kowe iki nyawang aku, ketok elek iki lehmu nyawang ming sedelo. Heeh. Lah nek wis suwe. Suwi yo mutah no. Mas Pelok, aku Gimana, Mbak Elisa? kepengen Gimana? kalau di Pulau Dewata kita naik mobil yang mahal ya. Oke. Mini Cooper, Mini Cooper. Siap, ya. jangan khawatir. Kita naik bersama berdua ya. Iya, di biar kelihatan pantai. romantis Ya, gitu naik ya. mobil Mini Cooper ya. Beb, Beb Manda. Iya, awake dhewe ngono. Aku juga mau Mini Cooper, ya. Eh. Kamu juga harus lebih luwih saka kuwi nek kono Mini Cooper awak dhewe sing luwih gedhe apa ngono? Awake dhewe luwih gedhe. Apa? Gandol truk. Gedhe. Masa aku gandol truk jenengan ora mesake karo aku. Aku wis dandan cantik-cantik ini 2 jam lho padake. Ngirit, Kok ngirit? Ngirit. Mbok wong lanang ra tanggung jawab kok tapuken raine ngono lho. Rasah Kok kok tapuk. sabar men kowe. Tak tapuki dhewe. Remeten. Mbak Elisa, Mbak Elisa. Iya, Mas Kalau kita Dewa. sudah jalan-jalan ke Bali, naik Mini Cooper, kalau kita capek kita nginep di hotel mana? Yang bintang 5. Oh, bintang Iya, aku 5. mau di rooftop ya. Oke, Iya, siap. yang terawat, Mas terawat. Mandel, Mas Mandel, Mas Mandel, Mas Mandel. Sesuk awak dhewe nginep nang hotel bintang piro? Engko tak jak nginep nang perku. Apa kuwi? Perko? Empere toko. Kok dadi kere malah. Ngirit, ngirit. Ngirit ya ngirit lah ya. Nek kono bintang 7 ya kene bintang piro mau? Malah. 5. Bintang Itu 7 marake ki 5. Bintang 7 ki puyer. Lah ya, soalnya aku ngadepi jenengan ki ya wis mumet ket mau kono ki pengen apa spaghetti kok aku meng dikeki apa mau. Kono pengen apa jenenge numpak Mini motor Mini Cooper aku kok kon gandol truk. Dadi kono bintang 5 kok kene kon nang emperan ki. Ngirit. Ngirit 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 wong lanang ki tanggung jawab. Tapuk, Nek tapuk. iso ki rak ya tanggung jawab. Tapuk, Nek wong lanang ki mbok Ganti. ngono kuwi. Ngene. Wales deh, wales deh. Wong lanang kok ora tanggung jawab, jawab, jawab. Tak bales tenan lho iku. Wani apa piye? Dipirsani wong akeh lho. Aku Balesan wong nek lanang. ani ya. Kok meng plak-plak tak bales tenan lho. Nya balesan. Bales piye? Lho malah neh. Tak bales tenan. Oh, ora Bales wani. tenan piye? Balesan nge. Ya, wani kok Bales piye? e. Lho lho lho. Kok malah aku sing mbok anu iki lho. Kene Karo kono ra wani kok. Kene ngadep Kene rene, ngadep. dilindungi badan hukum kok. Tin, Pripun abang iki? ngadep anu rono sik ngadep karo mondol. Mriko. Ngadep pelok karo Elisa ngadep rene. Nggih. Kono kowe karo mondol engko mundur sik. Mundur. Kowe iki mundur kok kepruk dos. Mundur. Mburi. Dawuh, Abah. Saiki kok nyelot. Kene. Pripun, Mbah? Lungguh kene Elisa ngurine. Nggih. Salaman karo aku. Nggih. Terokne. Nggih. Sampun sepakat Sampun sepakat katresnan kula katresnan kula kali Elisa kali Elisa kanthi tandha tresna kanthi tandha tresna tukar cincin tukar cincin emas 5 gram emas 5 gram kagem Elisa. Kagem Elisa. Rono. Nggih, matur nuwun. 5 gram. Wis sah wis. Ayo ayang bebeb. Ayo bebeb. Silahkan. Napa, Mbah? Kok malah nangis jenengan, Mbah? Ngapa lho? Nyawang raimu gila Kok iso gila lho? kaya pring apus. Glugut. Rai kok kaya gedhek. Salaman. Salaman. Kula tampi panikahipun. Walik wi ngawut. Sing arep nikahne kowe iki sapa? Gak karo iki ya? Eh. Meh lo, meh lo. Oh, celalaan. Ojo waton ngene. Kula tampi panikahipun Mbak Elisa Eh, eh, Elisa iki kene kok. eh aku nang kene sakmene gedene lho. Iki marai madhep rene lho marai. Sop. Wah, Elisa genah nang kene sakmene gedene ra roh ye. Tatin kok Elisa. Matamu reget gulu marai. Tak lapan. Eh, iki jane rai apa meja? Meja. Kene, baleni. Kula tampi panikahipun Mbak Tatin Lestari kanthi mas kawin seperangkat alat sunat. Eh, Salat. alat sunat ki sapa sing arep disunati? Kula tampi Kula tampi panikahipun panikahipun Mbak Tatin Mbak Tatin kanthi mas kawin kanthi mas kawin seperangkat seperangkat alat sekolah. Malah nular. Kanthi kanthi mas kawin ora mas kawin, Eh? tandha tresna, tandha tresna tukar cincin, tukar cincin ali-ali, ali-ali bathok. bathok. Lah iya ta awake dhewe iki wong mlarat, ra nganggo emas. Sadar ya. Bathoke cukup. Duet. Iki pun sah to niki? Nggih duet. Apa Ayo, ngono? Sah kuwi lagek tukar cincin Eh? ora oleh mak-mek. Urung sah to? Tukar cincin kok iso batal ngadeg. Nggih. Ayo. Duet apa? Lintang Asmara apa-apa ngono. Ah. Nggih, Lintang Asmara. Duet ya Mas Oke, Pelok. Asik. Sik to. Pelok bawa gentenan karo mondol. Oh, Siap. Pelok karo Elisa, mondol karo Tatin. Engko ben dipoto karo tukang foto. Elisa karo pelok dipasang nang daleme Pak Juwarto. Nggih. Rasi. Kowe karo iki Iya. Pasang. dipasang prapatan Garon. Loh, gelem mondol. Tadi ngeteng kae no. Dipasang ning perapatan koyo DPO. Kaya fotone caleg malah kok. Kok iso Apa bawane apa? Ayo. 6 6 6 6. Pelok barang. Bukane to? Lho lho. Aja ngenyek Mas Mondol iki apa-apa iso ya, Mas. Lho aku kok Kerawitan ini sing marai sapa? lho lho lho. Madangkara sing marai sapa? Heeh. Oh. Ya Awakmu to? gurune kono mboten nggak kula lancang. Nek mung gamelan ngene iki gampang to apal to aku. Masa iso? Lho, ya iso. Cara gending ayun-ayun Ayun-ayun iki gampang no Mas. piye? Bukane 6 6 2 1 2 6 pyong 6 pyong balungan nututi. 2 2 1 5 2 5 2 1 5 2 6 5. Roji nemo lu nem luro lu jiro gong. Salah napa mboten? Percaya nggih, Mas, nggih. Ngomong. Iku nek ayun-ayun. Ayun-ayun. Lah nek seumpamane mari kangen, Mari kangen ya saka Bonang, Mas. Saka Bonang. Saka Bonang. Bukane piye? Nem nemo luro jiji rolu nempyong nempyong. Dadi Percaya. ngomong yo. Lah nek godril, Godril yo saka Bonang. Saka Bonang. Bonang. Bukane Nem nemo luro jiji rolu nempyong nempyong dadi godril. Lah nek lintang asmara. Lintang asmara saka Bonang, Mas. Bukane piye? Nem nemo luro jiji rolu Oh, piang piang. Apa-apa kuwi kabeh. Piang piang kabeh. Ya alhamdulillah. Pondol wis apal buka. Nem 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 nemo luro jiji Alhamdulillah. rolu. Engko kode kanggo aku. Pripun? Nem nemo loro berarti 652. Dadi honor bengi iki dheke ngode aku njaluk 650. Matur nuwun ya, Le. Alah alah. Tak undakno nek no. Pira? Telu nemo luro nem nem Malah njaluk 86. Malah njaluk 86. Matur nuwun. 3 yuta. Waduh. Pira kuwi meng bukane piye? Lumo nemo luro. Lah 350 to. Kok malah medun? Lah mbuh. Wong biasane lho 250. Kowe ngerti hitungan apa ora? Ngerti nek kula nek dhuwit nu ngerti. Bawa apa? Ayo. Ayo. Rembulane Gak usah mbok uyak-uyak ngene mikir. Biasa ngono lho. Kok sik ta, aku tak apane? Kene iki tamu tak simpen-simpen malah bomongno. Oh, tangane ngene-ngene no. Kaya wong ucuk arisan ae. Wong iki tak delik-delik. Tenangno pikirmu ta, Bebe. Lah ngono nek omong kok sing pantes ki sing tuwa sik. Wong dhewe wis Buyuten. wis buyuten. Lah pancene wis buyut sing dandan ngene iki wis pantes mondol tok lho. Ngono. Liyane ora pantes, delengen. Oh, nek tak dandani ngene iki rak pantes. No. Lho iya ta. Blangkone dicoplok no. Lah. Saya pucat, saya pucat. Oh, nek ra ngono. Hei, Buka sih. Buka sih. Nggih, menika mayit badhe budal piyambak. Kok adane nyedakno mati to ngene iki kok. Karo latihan, Bu. Piye, Mas? Balenono, Mas. Gak patek krungu aku mau. Nembangmu lho piye mau? Wah, nembange piye? Rasa ndredeg, santai, Bebeb. Rembulane. Lho ya. Mikmu kok iso goyang terus sih ngapa to? Pancen iki enten pere kok. Oh iya. Sumunar dadari. Lintang lintang angebaki tawang. Ngapa kok demok aku? Kok padake nonton Ora, aku iki kon nuntun ki mulai arep picek. Maksude roman Tatin ki ya ora. Romane kok gandengan nggon gandeng pundak, gandengan yo tangan kene rene lho. Ben ketok romantis. Romantis kok malah kaya ngono lho. Iki anu sing kagungan kersa arep nyawer iki. Monggo. Nggih, monggo. Kagem sinten, Mbak? Kagem Pak Cahyo. Terus nyuwun gendhing napa? Niki teng Jawi anu teng dalem. Teng lebet nggih, pun kajeng saking Bu Hajah Pak Suyati. Suyati nggih. Pak Dalang niku duwite mun akeh lho. Bolak-balik disawer. Hah? Nggih. Ampun ngrungokne omongane mondol nggih. Nggih. Pak Dalang artone pun kathah, kok dalang iki disawer. Oh nggih, matur Sembah nuwun Bu Hajah. Nggih, nggih, nggih. Matur sembah nuwun. Iki berkah barokah. Iki ngono kon mlebokne ning kothak. Ora dipek to. Ora. Rumangsamu duwe gawe apa, Pak Juwarto ora duwe gawe apa-apa. Duwe gawe ora tau njaluk sumbangan. Sing raine kaya kothak amal iki kowe kuwi lho. Nggih, monggo nek ajeng ngamal niki rai kula kaya kothak amal. Apa? Pating gembleb biar cah Gembleb yane. Wis ta aja mok lokne ben ae. Gembleb bae. Modele sampean marahi lho karo. Ora. Gembleb bae.